menika sampun katur. Mugi tampel suaripun penggalih kepareng kersakaken tembangipun Diajeng Ayu Anti matur sembah nuwun. Ini kecekel. Jangkrak kowe pancen ayu ora mokal yen Mas Bandung ngandang kasmaran Mas padakno yen prajuritmu kalaparan lha kowe dadi wanita koyongan Prabotan Armaya aku duwe ati sakti Pandawasa ora jungkrang manut sunapun karwa bebanane apa Ndra jangkrak kowe pancen ayu ora mokal yen Bandung ngandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita koyongan Bandung lanang jagat putra ratu Bageng Prabu Damarwaya aku duwe aja sakti Pandawasa raja kece utos podo arwo ya gubuk asmara
Candi Sewu Candi Sewu Sewengi kudu dadi iya jonggrang aduh atur oh solo oh solo oh solo oh solo ayo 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 ya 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 aku pekai biar tak goleret dengan cakap apa tulisan warna abang lah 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 tanda isin merawat Alhamdulillah Mas, aku oleh sangu kok bocah cilik. Batin lho bocah iki mau. Eman-eman jane. Jane Gus tanggo aku jajan sekolah, dhewe. lah ning piye dikon nyawer. Jane pengen disaki dhewe jane batine lho. Mentolo to nduk iki kanggo cah cilik. Gus sangu lho, Dik. Jane yo Piro wae? Jane Tek piro? ora- Balekne, balekne. balik no Mas. Mentolo we Mas. Lah, aja mung semu njalukne ya. Ibuke ya. Anu genepono ya Le. Genep malah nyadong. Lah iya dong. Luar biasa nggih. Gak apa-apa gak geten nggih. Ikhlas ya Dik ya. Lho diparingi neh. Oh, Lah. Dik, lah Aku alhamdulillah. ra wis omong ta. Nggih. Piro wi? Kepo iki Mas. Rombongan iki kok ya aku dhewe. Mangga Cahayu jangkepe. Oh nggih. Catatan Rame-rame ditangkap nang tengah dene. Oke, terima kasih. Makasih ya Dino. Hendek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ing saiki ana ngendi
sego jagung yen mandung tak silik capek gunung Wow. Apa ndek? Baru jam segini Ya udah ini dapet kok jauh sebelah kiriman gitu. Nah, gitu. Makasih kakak. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun kagem donatur ingkang peparing menika. Sponsor, Mas. Sponsor nggih. Mugi-mugi berkah barokah. Nduk, tembang caping gunung kang dipun aturke menika mugi-mugi damel punapa dados surasaning pun lahir batin eling marang lampahan kang wis kawuri anane bangsa Indonesia menika nggih saking para pahlawan kang ngusir para penjajah mula adewe ndarmake bekti dhateng tumrap negara ya nduk apa nut kabisane tumraping wong seniman yo ngaturke ndamarke lumantar tetembangan menika nggih dicangkepi tembangin nok Cahayu. Yuk, yuk. Sumati kepar katur kata-kata Pandawa campur sari Ujuk bapak ibu tamu undangan saya dipun pilih cek bersari suami danget-danget kanti sekuco Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tau beni ing saiki ono gunung tak jadongi sego jagung yen mendung tak silih capek hawane silir-silir wungon karo nyampleng mirke campur sari ya diaturke jangkepe angga yuk yuk
nuwun Sang Ayu. Buruk kulumu. Monggo. Ser. Yo. Ayo bareng kameran kaya campur sari. Ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Eksekusi suka os pancen isih dadi lakon rame alhamdulillah Nggih, niki alhamdulillah. klangenan dulur lanang sing ndi? niku Mas Mas Pilok Pilok. Mas Angga Pilok wis jan Oh kaya jenenge Angga. Mas Angga. Mas Angga. Niku sing nate melu syuting film nika lho, Nduk. Sing dadi apa Mas? Dados boy. Anak garangan. Jalanan. Jalanan Mas. Anak jalanan sing Kowe iki meeting. aja ngono kuwi. Kowe iki yo mengko nek sopenene Pak Mboke. iya. Masamu Pak Mboke Pilok yang ndelok Sing streaming. nate numpak motor nika lho, Pak. Brapo nika lho, Pak. Motor Bravo ke gede. apik lho Mas artine iki. Iya. Oh iya. Ninja kok. Ngawur kok ya. Monggo. Apa? Apa kok ora kelingan
Jan. Ngenten nggih kedahe nggih rutin kok, Bu. Cek ra trimo. Niki cek kurang trimo sampean. Mboten napa-napa nggih ditresnani kali warga mriki kok nggih alhamdulillah. Nggih. Tes pundi, Dak? Saking Mas Adam nggih ngersakne lagu Ora Wedi Dosa. Oh. Yo. Aja ngono kuwi to, Mas. Yo wedi barang to kok. Saking sinten niku? Saking Mas Adam. Mas Adam. Nggih ngersakne Ora Wedi Dosa biyo. Biyen tau. Wendel menteke ya. Derek rombongan kene. Kok ngluruk ya Mas iki? Deloken todi lele nulis Ora Wedi Dosa ora kok umpama. Saking Mas Saking Adam. Mas Adam. Kayak tahu ngerti ya. Kayak tahu krungu jeneng kuwi Mas aku Mas. Ketoke tahu mangan derek rombongan anu Mas iki ya. Nate derek niki Pak, namung nggih sakmenika pun hijrah. Pun hijrah. Wonten pundi Mas? Pun teng Solo. Solo. Tapi nggih napa terkait pemantauan nggih tesih. Mriki nggih tesih tegese mriki. Anu alon-alon Dik Lydia ngonek keselek ya. Tembangnya dijangkepin nah. Nggih. Apa kowe ra kelingan oh ngatan nggih diaturke ya ndak. Esuk awan ning omah wis ora terasa. Aluyeran anggolek isih tak sayang. Mobang detik mibar anggonku goleki
sing tak sayang mobeng-mobeng miber anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Mbak aja ngece podak kuning agawe pikirku seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen nantinya sampun kabar kater ngene. Nyanyi. Yo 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 yo. Pandai balo iki. Ibu-ibu senang monggo berdiri semuanya. Yo yo yo. Kersane kompak RT 10 monggo. R. Yo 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 yo. Luwe becik paten nono timbang pepisahan biakang sulistyo lagi samudana marang kula warga garwa lan putra Liwat kincanging alismu kadugangan glendah atiku sematian wis serius mampu aku isih mampu ngladeni sliramu Pak Pentol nggih ngaturaken anu wilijeng. dagang napa mboten Dik? Wis entek ya kok ya bangetan men ra gelem gawak-gawakne telung-telung adah kilo kok sok. Pak Pentol. Pak Pental. Nggih. Mangga. Metlene kapilut ya Mas e. Oke. Urip ana kutha gedhe kepitan tukoke masa isine
le la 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 le la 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 Matur sebane won. Oe oe otokowo otokowo ya cok Kalamun weruh sliramu. atena iki Batin iki anane tan sarengmu. matur suwun bilang kakak bilang matur nuwun Rasa tresna kang tak ada. Sarwa mikir ati tak bisa jenjer. aku wis deng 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 titik ya. Sirahku mumet, Mas. Maafin lo ya. Dadak Kowe bergemburan. iki anu hiperaktif bengi iki, Mas. Aku aja kakean gula. Ya wes aku tak Marai terdiam wae. hiperaktif. Ya. Ra. Teko ndi? Teko ngendi? Kaya ra bisa ngono. Lah penake. Lah dereng telas niku, Pak. Lagune niki lho. Lagune tos sik. Lah nggih tese sak srit. Wah, nggih. Mangga. Enggak. Sapa kepon rino wengi. Wah, ya. Ilang kok lah ilang. Ya. Kula yo. Aja ngono kuwi to. Iya. Lo nyalanyu marai. Ula sawah sapa ngendut. Datan omah atiku wis kapilo. Saebu bunga rasamu. Lamun bisa jajagatan sliramu. Mas Rinta kali lelagon sesi deman. Sesi depan pun kapiarsi. Kapilut sam.